Nuwun para kadang tresna sedoyo ingkang kinasih. Sepisan malih kula aturaken sugeng dalu. Sugeng pepanggihan kalian keluarga seni Janger Tresna sedoyo ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Haji Wari Sugiarto. Ingkang mapan enggal wonten ing Desa Mekarjaya utawi Sadar Utara Kecamatan Bandar Seri Bawono Lampung. Para mirsani kang kinasih. Ing dalu mangke keluarga Kristo Sudoro Sakutra minangkani pamututaning pun Bapak Minangkani pamudutanipun Bapak ingkang kagungan dalem. Ingkang parikekah. Beberaken lampan nggih menika. Mulya bi dunya wal akhirat utawi lairipun Raden Paku. Kadipundi menggaing lampan ing dalu mangke para sutrisno bile wonten tono kalepataning para keluarga tresno sedoyo ingkang samya ngemban kewajiban ing dalu mangke keparenge nyun ing samudra sing pangaksam. Astu, astu, Purnomo Sidam. Kumelaring jagat nusantara nuwake cahya abang moyo-moyo pratandha sunari yuwang pratangga mati. Merabawani para kutu-kutu walang ataga lan para satwa ingkang sami sumebar. Ngudi mring panguripan hanebo ing sakmadaning cedhukulan. Kawasa ngenya peparing pepandhang lan kamukten mring para panguripan saéngga anuwake ponanging suwuh rem Joko Pitana. Anggene kari bunti to ingkang kaeka adidasa Purwodesina. Eka marang sawiji adili luwih dasa 10 purwa kawitan Daksina pungkasan. Sanad kanto kathah titah ing dewa kaumplan agasa sinangga ing Pertiwi kapit ing samudra kathah ingkang sami anggana laras. Datang kadi wonten ing sedaya. Datang to negari sewu satus tananto kali sewu tananto kali satus tan cakep satu solat bintanono kasang sayaning margi. Meretondo negari ingkang panjang punjing pasir ukir kemah pripah loh jinawi karto tora harji. Panjang tau kucapane punjung dhuwur kami bawane pasir samudra kir gunung. Mertanda negari kang ngukuraken ing pagunungan ngajengaken ing pasambinan ya ngayonake benawi. Kemakang sami gegere jejer pipit abeng ciket tepung taritis wonten salebeting proje. Yo nagari ingkang murasan kang kelawan pangapuluh tulus kang saroti nandur jinawi murah ingkang sarwa tinuku. Koning-koning pitik wit kebo sapi yo gemak putih. Wanjining raina padha aglaring pangunan kang tanpa cinancang parandene. Wanjining ratri padha bali marang kandhange dhewe-dhewe tunggal kandhange siji panggonan.
tatan kadi wonten ing sedaya. Yo negari ingkang adoh pun sarane dhuwur kukuse padhang jagate jembar laladane jero tancepe yo gedhe umuri. Ora mung kaliyan take para mantri bupati kang saka panca negara ingkang sampeyan gegandrung mring budine kautama. Bapasan kang cedhak padha tumiyung ingkang tebih sami amanglung badhe asok glubeti gebel kamukten wonten ing sedaya. Rep sirup sidem permanem tanono sabu walang alis kegodongan tanumbak samirono datanum ampak weneng den kacarito sintetingkan kembar kembar pradyoto agung wonten ing sedaya. Panamukta sang adipati brojo sengo mangkono candane sang adipati Brajasengha ngawe para mantri bupati ya ngawe para sentara praja para ngajurin kang samya kepareng ngadi busananing para pangeran kepak ing sajroning bali panging candraning para senon sentara praja ya pinatan agung yen katira saking mundur wayaya jauh jauh thank you.
Sikluri. Thank you.
kang sepasipane para sentana praja ing sajroning paninger. Sinten ingkang kepareng istri wonten ing bali paminatan agung anamun to para putri ing sedayi. Candraning para putri ing sedayi kang sampun kepareng ya pasinge makan. Katira saking Mandura ya cinduk sekare kedaton. Sinten ingkang sampun kepareng kepak ing sajroning bale pangewa anamtapara manggalan yudha ing bale paningkat mangkara candraning sanata miyos saking istighil binathara kapapat para sentara praja kang samya baris baris bocah berjurit kono-kono kepenake gone padha ayun. Thank you.
kendhating pamuji. Dening aku kang regem panguwasa tunggal ana ing Sedayu kene. Tansah ngunjukake gunging panuwun marang Gusti kang Agung Jagat. Dening aku lan para kadang sentono ana ing Sedayu tansah pinayungan karsaning Gusti kang murbeng dumati. Yo Gendro Segoro sanepan. Hi katangipun kakak wonten katimbalan daun nimbali regiyono patih kang Mas Adipati Seman. Kepriye praptaniro diono ing arsaku ini. Asal berkah soho pangestu dalem anggen kula pinarak wonten ngarsa dalem. Mboten agung kula ngaturake sembah bekti kula kunjuk wonten ngarsa kang Mas Adipati. Kadangipun kakang sing tansah dak tresnani ing Sedayu ini. Saben-saben ngadhep ngarjaning sun sliramu ora lali anggone ngaturake sungkem bekti ana ing ngarsaku ya kadangmu tuh. Dak tompo pamujimu di ora liwat pangestu kowe tanpa nono. Kula tanpi asto kekalih Kang Mas mugi dadosaken jimat Prabi dalem ing kamar wonten ing pasipan. Reh dene ngokeh para kawula nanggalaning yudha senopati punggawaning punggawaning praja. Dikepenakake anggonmu pinarak aku uga pengin mangerteni seger warasaning para kawula ku kabeh. Oh monggo kula aturi tamu mateng para kadang ingkang sampun suwan wonten ngarsa alam. Dikepenakake saged dawuh. Indrawati wonten dawuh katimbalan kula sinuwun Prabu. Kepi seger kuarasaniro. Nanyi kali ing sami kula rahajo suwun kula mboten kata lumayan caos bekti mugi kunjung. Kaya ngono tak tompo ra liwat pujo wali kramaku tampan ono. Kula tampi asto kekalih mugi dodo sake jejiman. Dikepinake mesto angin dawuh. Menggung kula dawuh kanjeng sinuwun. Kepiye alus ing sambikala raharja sowan kula boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti buji kanca. Sliramu ora lali anggone ngaturake bekti ning ngarsaku dadekake bombong syukur naning penggalih ora liwat pangestuku ditampan. Dikepenake pangestu aku jurit sendika dawuh. Kepiye seger kuarasaniro basuki lampah kula namung ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjung. Tak tompo pangestu kuwi ditampani. Kula tampi asta kula kalih kula pundi ing inggiling mustaka mukut dadosan sinat kaya ngono. Dikepenake wis to aten dawuh menawi sedika dawuh dening sliramu pinangka prajurit sing mapan ana ing tapel wates pinangka luraing jurit sing dak pasrahi jaga ana ing tapel wates. Kepiye seger warasaniro? Yo dak tompo ora liwat pangestuku ditampani ngono. Injih angin kula nampi asto kalih kula pun disanggil ing sapa. Ugi tetatosaken kimat kula. Dikepenake esta akan dawuh. Bali marang Si Adi.
Tuhiji, ingkang kados pundi sasampunipun panjenenganipun dangu, para kathah sentana kang lagya makanyar, wonten ing sedayu kang mas. Bungah, bungah sajroning atiku, dene ana ing sedayu kene. Tuhiji, para wira tamtama manggalaning yudha, perjuriting bangsa ing sedayu. Tuhiji. Dene tampil Trengginas anggoning matur mertandhake kukuh lan santosane ana ing sedayu iki. Di Indrayudha. Kula reh dening para kadang sentana kang mijil estri-estri. Kadang-kadangku uga nderek ing estreni ana ing pawiyatan agung ing Raton Sedayu ini. Nyur kersa panjenengan dalem, aku pengin uga mangerteni seger kuwarasaning para kadang-kadangku kang mijil wadon. Oh, ngoten nggih. Dening kaya ngopo? Seger kuwarasaning kadang-kadangku kang mijil wadon. Nggih, monggo kula aturi ndangu sauntawis. Mula dikepenakne sak kutara, aku bakal imbal wacana marang kadang-kadang. Nggih, staket dawuh Kang Sadipati. Genduk cahayu kadangipun kakang. Inci dawuh kula kang. Indrawati, Indrasari. Sing ayu sing denok sing debleng, ayune tiba sedeng. Yen adang ora tau mateng, yen ngliwet tansah geseng. Yo kadangipun kakang sing ayu dhewe. Genduk cahayu Indrawati. Kepi anggon mundere aki pun kakang munggah ing bali panangkilan agung ing sedayu kene. Inji, nuwun inji kang mas. Sareng nampi setini balan dalem. Ah. Kalis ing sambi kula raharja suan kula kang mas. Boten langkung kula ngeterakan sembahmu. Doi! Mas Bundi. Gendrawati anggoning matur cemlek cemlek. Nggih. Ah. Kaya apem goreng sing metutuk empuk. Dicakot katon kenyus. Kenyus. Kadanging sapa di? Kadangipun Kang Mas Sadipati. Ah, sing ayu Gendrawati. Genduk cahayu. Inci. Sliramu ngaturake sungkem ana ing ngarsaning Kang Masmu ya kadangmu tuwa. Aku Kendro Sekoro tak tompo ora liwat pamuji kuwe ditampani ngono ya Nduk Cahayu. Inci, kula tampi asta kula kekalih. Mugi ndadosaken jejimat kula Kang Mas. Dikepenakake. Inci, ngestu ngedhawuh. Kene kena ragil. Genduk ragil Indrasari. Inci kula Kang Mas. Kepiye, kepiye? Seger kuwarasaniro. Kalis ing sami kala raharja suan kula. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk. Kini kadangku sing ragil. Saiki wis rada mrintis. Anggonmu sekolah lak ya wis rampung. Sampun. Kowe diingi oleh pasien piro, Nduk? Kathah. Oke. Tegese ngono bulan dek wingi. 32. 32. Sing wong bayen piro, Nduk? 35. 35. Wah, yen ngono keh, kowe 3 bulan oleh wong 35 terus iso tuku prauto campur bis. Amin. Kaya ngene iki, Di. Yen duweni kadang sing bisa nempuh pendidikan dhuwur. Ning enten kuciwanipun Kang Mas. Kepiye? Kepiye? Wah, menawi kula menika
nimbali dateng ingkang rayi tiap-tiap dinten mboten saguh. Ah, alasanipun menika pokean pasien. Kang Mas, kula menika niki sampun nguruk tanggalan, nguruk tanggalan. Lah kula ngantos bingung. Kamangka kawiwitan kula sak menika. Bathukmu kuwi. Hi, nun. Kuwi ngono kesibukane kadangku. Dadi sliramu ora bisa ganggu yen kadangku adon rigil, ragil Indrosari. Awit apa pagyariane abot iki. Sujune nek kadangku kak siji. Ah, kamangka aku sedina nampa job telung gen Kang Mas Adipati. Kulo ngantos bingung lek ajeng bagi. Jujune enten kadang kulo setunggal. Ya, ora dadi boyo pangopodi. Waton kabeh padha lega penggali bisa nindakake pakaryane siji lawan siji ning. Nggih, titik dibagi rata supaya ning para kawula ora ana kang kuciw. Nggih. Genduk Cahayu. Inji Kang Mas. Indrosari. Pakaryan sing becik anggonen selawase sing ngolo diguang sak nalika ning kudu sing sabar ya Nduk. Injil. Ah, aja galak-galak anggonmu nanggapi marang pasien. Yo. Ah, kudu sing sabar sing nrimo. Yen kowe sabar lan nrimo sing kuasa ora bakal sari. Dikepenake. Injil Kang Mas. Bali marang Kibati. Hendroyudo. Wonten katimbalan dawuh Kang Mas, nimbali dateng Kang Rayu. Ing jroning papan pasiniwakan iki ana ing sedayu kene. Ora mung jer seger kwarasan sing dakal dak ngerteni marang jeneng sira apik. Nggih. Menika sedaya para prajurit sampun kura irit wonten dalem panjenengan wonten ing Pasiban Agung. Wonten wigatos menapa? Pun Kakang ora bakal nekoake bapak karyan marang para wario tamtomo jurit. Ih, sliramu pinangka luraing wiro tamtomo ing sakjroning sedayu kene. Oh, ngoten dhiye. Dene kaya ngopo palaporaniro ing sedayu kene bab pakaryan sing wis mbok pikul. Kepareng kula badhe kanca matur. Nebaket sing duka Kang Mas Adi. Dak keparengake matur sing kanthi trawaca iki. Papanggen dalem kepasrahan gladi kridaning peperangan wonten ing sedayu. Sakmenika sedaya sampun mituwuh dawuh pangantuk dalem. Bab paperangan. Nggih. Paperangan iku wiratamtama jurit nanggalane yudha senopati lan para jurit ing sedayu. Nggih. Katentreman lan wewangunan ana ing sedayu. Ing papan kene bakal takokake uga Kang Mas Adipati. Sinaosa tesih wonten rayi panjenengan ingkang sawan wonten ngarsa dalem sakmenika. Bab wewangunan minggahing katentreman menika sedaya boten ingkang badhe ngrewake dawuh dalem. Menawi to panjenengan menika badhe meresani kawontenan ing wewangunan ing kadipaten sedayu kula kinten panjenengan miku mboten ngantos jengkar kaya ngono. Nggih, dadi yen pun Kakang pengin niti preso wewangunan uga katentreman ing bumi sedayu kene wis ora ana kang nguciwa uga para kawulaku ora ana kang batal leres dawuh pangandika dalem Kang Mas dawuh kampung jinggo ngono. Nggih, dok nalika semonten kula nggih nampel wonten dalem mriki taun 2000 nek mboten klentu. Hah. Menika merginipun tasih elek. Nek kasunyatan kula tampil dinten iki merginipun sampun sae. Dok nalika semonten wah mantu saking Taiwan. Hah. Nanggap gajah. Hah. Siangipun reok Ponorogo. Oh. Dalulipun janger. Nggih kula sing nampil wonten mriki. Di, Nun, mangertenono di. Kabeh iku mergo sayu ing para kawula anggone padha nindakake karti.
Iya. Tegesi nindakake pegawean. Anggoning makaryo tansah setiti lan ngati-ati. Katitik dining para kawula ing papan kini. Ing klebu wilayah ing Sedayu. Jumbuh marang pangandikaniro. Pun kakang nyolong laku sedelo. Niti preso ana ing rangkaing Sedayu kini. Aku dhewe uga gumun. Dening dalan-dalan sing biyen nyelempit-nyelempit isik padha mleku. Saiki wis katon kepenak. Leres. Mertandhake ana ing Sedayu kene di anggoning nindakake sesanggeman. Kanggo nuju kamulyaning para kawula. Tansah setiti lan ngati-ati. Leres jauh pangandika dalem. Apa sing didhawuhake? Tansah dicakake. Di lan para kawula kabeh. Wonten timbalan ora mung babakan wewangunan saha katentreman ing Sedayu sing bakal ndak kandhake ana ing ning sepapan kene. Bab menapa Kang Mas? Sliramu kabeh ndak aturi munggah ana ing Bali Panangkilan Agung. Aku mung kepingin ngajak aduh landheping pangraitan ana ing Sedayu kene. Nggih. Menawi mengkaten menika kleresan sanget Kang Mas Adipati. Awit para kadhang setono sampun samudya wonten ajeng panjenengan. Nenggo-nenggo napa sejatosipun ingkang badhe dutaraken dhateng para kadhang setono. Yen sandang kelawan pangan cekap cukup. Dipangan pitung taun ora entek. Nanging ing papan iki dina pun kakang bakal medharake wigatining wicara utawa rerembugan ing Sedayu kene. Nggih. Nanging saduring pun kakang medharake wos wigatining pasinewakan agung aku pengin kepengin disugata marang kadhang kuwadon. Pinongko kanggo tombaning saya ing para kawula. Nggih, menika kedah kleresan sanget menawi panjenengan menika badhe nyukani menika lelagon dhateng panglipur para kadhang ingkang sampun minarak wonten ngarsa dalem. Sepisan ditujokake marang bapak kang kagungan dalem. Uga nini temanten kang kaki temanten. Nggih, muga bisa langgeng anggening nempuh bebrayan. Nggih. Uga kang kagungan dalem tansah diparingono seger kewarasan. Ing wektu iki dina bakal direropian marang kadhang kuwaton. Ing mengkuning bisa kanggo tombo tambaning ati kang padha lagi saya. Leres Kang Mas. Genduk cahayu kadhangipun kakang. Ayo jumeneng. Ayo jumeneng. Paring sesukan sawetara lelagon kanggo rupian-rupian. Ayo tak kebarengake. Thank you.
wenehne marang Kadang Muragil. Oh.
Sari sajak kaya wis cukup anggonmu paring pelipur ana ing papan kini. Ayo dak keparengake lungguh sing kanthi prayuga. Ali marang si Adiwate. Indrayuda. Sakwising kadhangku adon paring sesekaran, muga sliramu kabeh tansah kaipuring ati. Awit jalaran opo sliramu ndaturi munggah ana ing pasiban agung ini, anggonmu nitih turangga ya tansah sayang. Leres dawuh pangandika dalem Kang Mas. Awit opo di jagat ing sedayu papan wektu iki dina nggih tembe wae ya iku nampa rejekining pangeran. Nampi rejekipun sakinging pangeran. Ateges nampa udan kanggo nyiram tandur lan saha wit-witan. Ngoten nggih, klebu awake dhewe. Di nggih kula. Sliramu kabeh dak atrimu gak ana ing pasiban agung. Nggih. Ing wektu iki dina sliramu bakal ndak timbali, uga bakal ndak jarwani ngopo wigatining pasine panganku. Nggih, Kang Mas. Monggo enggal-enggal kemawon diwedharaken para kadang sentana kang lagi wamon magang anyar wonten ing ngarsa dalangan dalem. Ing papan sedayu iki di bisa lebih saka ing wektu iki dina. Iji waton sliramu kabeh bisa mangerteni ngopo to sing kurang ana ing papan bumi ing sedayu kene. Pun kakang nampa wisi ing Jawata Agung nalikaning pun kakang mujo lawan Smedi madhep manembah manengko ngarsaning Gusti Kang Murbeng Gesang. Yo Kang Murbeng dumati. Wonten pun kakang bisa mimpin ana ing sedayu kene bisa kukuh lan santoso. Tetanduran bisa subur makmur. Para kawula uga tentrem. Waton pun kakang bisa yaiku mengku wanudya kang aran Sekar Dadu. Sekar Dadu menika saking pundi? Menawi panjenengan menika badhe menika mengku wanudya, monggo saking pundi kula ingkang badhe ngenyam gambir suripun menawi to panjenengan menika badhe ing monggo putri Sekar Dadu kuwi aduh sangkan paraning di dhewean salah sawijining Laendra uga putra bupati. Oh menika putri ing bupati. Putri bupati ing tanah Blambangan. Ya tanah Brangwetan. Dados pon caking ing Blambangan. Di uji sakwising pun kakang nampa wisi ing Jawata yen pun kakang kudu bisa dhawuh marang Sekar Dadu perkawis semenika gampil Kang Mas. Nganti pun kakang saya suwe anggoning mikir mikirake si Sekar Dadu saya suwe saya katonaning mitra saya suwe saya dedet dedet no ing dro ing dodo. Iji saya suwe saya ang langut saya tawe saya katon ketipang ketipang no sak druning moto. Iji Kang Mas Adipati menika prames pari saking
Sekar kedaton saking ing Blambangan. Ah. Kaya ngono. Menawi to panjenengan menika sangat-sangat menggalake menika mangke ndak kadang penggale. Mila saking menika kula atur. Memikirake dumateng Sekar Dadu calon garwaning pun Kakang Genduk Cahayu. Ojo sliramu tansah anggegudu. Ojo anggegudu. Iki saja peng gustimu kledenging penggali. Mula sangka kuwi prayitna sing ati-ati. Delengen kae delengen delengen Sekar Dadu. Tansah ngawe-awe marang pun Kakang Ki. Wong ayu coba cedhak omrene wong ayu. Sekar Dadu. Sekar Dadu menika. Wong kok ayune kaya ngono. Tiang-tiang ingkang badhe nggih menika wonten kedamelan. Wonten selali, lali. Lali iki wong ayu. Padha eling nokap nggih. Datan bisa lali. Soyo suwe jeto welo welo kula aturi mut Kang Mas Sekar Purnawono Kang mawi lali ingkang wonten wonten ngarsa dalem kejaba ora kadang-kadang kemangi kok dalem Kakang nyuwulung padha jumeneng kabeh para prajurit najan teleng nduk wong ayu Kang Masmu lagi kelajengin pegali aku sik